Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri Buddha Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika cikal bakal channel ten Lawean. Niki ten Masjid Lawean. Niki dinten Sabtu tanggal 11 Maret 2025. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Ki Ageng Genis. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Ki Ageng Genis, kula paringi pirsa. Niki Masjid Lawean. Cek kula mlebet kula paringi mangertos. Niko enten gendongan. Niki umure pun sekitar 500-an tahun. Ki Ageng Genis niko sugenge masa kerajaan Pajang niku nggih sekitar 1550-an. 500 tahun yang lalu. Monggo ten makomipun Ki Ageng Genis. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun, mangke saged dipadosi ten Google Map makam Ki Ageng Genis. Niki cagar budaya, dilindungi oleh pemerintah. Niki gapuranipun. Ajeng mlebet makam. Menika mbok bilih dulur-dulur badhe sowan Eyang Ki Ageng Genis, saged nyuwun pirsa dumateng juru kuncinipun nggih di sekitar makomipun Ki Ageng Genis. Mengke nyuwun pirsa, mengke saged dibuka ke lawang. Mangaten dulur-dulur. Niki lawang niki masuk. Mengke nyuwun izin kalih juru kuncinipun. Ngaten. Dek wau kula sampun suluk kirim donga kalih Eyang. Sabanjure sampun kirim donga nembe ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen ziarah dumateng para leluhur. Niki mlebet gapura niki mlebet. Niki makom-makom trah sedaya niki. Eyang Ki Ageng Genis niku putranipun Ki Ageng Sela. Ki Ageng Sela putranipun Eyang Getas Pandhawa. Ki Ageng Getas Pandhawa punika putranipun Bondan Kejawen. Bondan Kejawen punika putranipun Prabu Brawijaya gangsal. Niki tesih trah Brawijaya. Menika makomipun Eyang Ki Ageng Genis ingkang tengah. Nika Nyai Ageng Pandhanaran. Niki Nyai Ageng Pati. Kula damel durasi gangsal menit mengke. Mbok bilih dulur-dulur cikal bakal channel manfaat dumateng panjenengan saged di-subscribe, di-share, kalih di-like. Ngeten.
Niki dintennya dinten Sabtu tanggal gangsal welas Maret 2025. Jika bakal channel sowan ten Lawean. Mangaten dulur-dulur informasi saking jika bakal channel. Matur nuwun. Assalamualaikum salam. Rahayu Rahayu mulyaning jagat. Ingsun kirim puji bekti wujudipun Gondo Arum katur dumateng sadaya leluhur. Kaluhur akidah nyang ninidah nyang. Sumambah ing piantun cikal bakal. Akal bakal banjar perkara mriki dhateng katalumpen tuhupi pundi-pundi. Sagung para empu maha resi pandhita wikurata wilan para wasis ulah ing gegaman ingkang ngaluhur. Ingsun asung dhahar Gondo Arum. Ingsun ngobong dupa sada arum kayuswadi. Kuku sing dupa kadya kaya manuk putih. Kuku sing dupa sira ingsun kongkon menyang swarga loka seger kewarasan padaning ati. Hayo kongsi hanyumpang marga lampung nyimpang marga kono sempataning hyang maha nasa. Duh Gusti kawula nyuwun wilujeng satuhu satuhu satuhu. Rahayu para leluhur. Ngata Bagama nyaya Jada Palawa Satata Karacanaha. Yamaraja Jaramaya Yamarani Niramaya Yasilaka Palasya Yamidura Radamya Yamidusa Sabdamya Yuda Yuda Dayudaya Yasya Caca Sya Yasiha Mamasya. Swarga langgeng eyang Ki Ageng Henis sak keluarga sak leluhuripun. Kula Sugiyanto saking Gandakan Jabres Solo Surakarta badhe sowan dumateng panjenenganipun eyang Ki Ageng Henis. Mugi anggone kula sowan dumateng panjenengan tampi kaping kalihipun kula sowan dumateng panjenengan badhe nguri-nguri Buddha Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Mbok menawi panjenengan paring pirsa ingkang sakeca lan prayoga sowan dumateng para leluhur, kula nyuwun ilmu kaweruhipun dumateng panjenengan. Kaping tiganipun kula sowan dumateng panjenengan badhe nyuwun agunging pangapunten mbok menawi anggene kula gesang wonten ing bumi tanah Jawi nggadhahi salah luput lan dosa ingkang kula sengaja lan boten sengaja ingkang boten meranani ing penggalih panjenengan. Saking gesang kula nyuwun agunging pangapunten. Kaping sekawanipun kula sowan dumateng panjenengan badhe ngalah berkah. Mugia anggene kula sowan dumateng panjenengan pinanggihan rahayu wilujeng lir ing sambikala murah sandang panganan papan lan mugi pinanggihan kamulyan lan kanugrahan dumateng Gusti. Kaping gangsalipun kula sowan dumateng panjenengan badhe kirim donga nggih punika waos zikir saha tahlil. Mugia anggene kula waosaken zikir saha tahlil panjenenganipun eyang Ki Ageng Henis sak keluarga sekeca lan legawa dumateng kula. Mbok bilih anggone kula atur cukupaken sematen. Kula kawiti kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim.